Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para pinulya, sugeng kepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah tresno setia berbagi kawruh pangerten saha pengalaman laku ajaran luhur, ajaran ilmu hak, ilmu hakikat, ilmu hikmah saha ajaran kasampurnah urip serta kawruh pangerten pengalaman laku wahyu panca gaib, panca laku ihsan saha panca laku kunci ngawurip mubarak. Mugia kepanggihan kita ing injang menika panjenengan sedaya kita sami tansah pinaringan kanugrahan ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala arupi kesehatan lahir saha batos kita sekeluarga sehingga kita tetap saged anyukuri sedaya kenikmatan kala wau kelawan minimal ngulaken kalimah alhamdulillahi rabbil alamin lan mugia kelawan rasa syukur kita tansah kita aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala kala wau Allah inggih tansah paring nambahi kanikmatan kanugrahan ingkang langkung agung dumateng gesang kita sekeluarga sedaya. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken bahasan ing enjing menika kita mancik edisi 018 sekawan inggih menika edisi khusus ingkang tetep nglajengaken bahasan sapa aku sejatinipun. Ing edisi 083 kepengker kita sampun sedikit nyinggung babagan pengenalan sejatine aku iku sapa. Beranten menapa menawi kita saged ngupas sejatine awake dhewe, jati dirine dhewe, fa insyaallah kita ugi saged mengenal sejatipun Gusti ingkang Maha Kuwasa inggih menika Allah Azza wa Jalla, Allah Subhanahu wa taala. Pramila saderengipun kita bahas kados biasanipun, monggo kita sareng-sareng ngresapaken Fadilatul Fatihah, Ummul Kitab, Ummul Quran kagem inggih menika nyunggek ndudut ridhonipun Allah ugi hidayatul hidayah Allah saged jinangkungan dumateng bahasan kita mulai awal hingga akhir mangke. Sehingga napa ingkang kita bahas mangke saged tetep ngertosaken manfaat migunani dumateng gesang kita sekeluarga. Sumangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah walhamdulillahi rabbil alamin. Illahi anta maqsudi waridhaka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri abdamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Matur nuwun para sutresna sedaya ingkang minulya kagem ngresapaken Fadilatul Fatihah kala wau sesarengan mugia kelawan ngresapaken Fadilatul Fatihah sesarengan kala wau kangge miwiti bahasan ing edisi 018 sekawan menika mugia Allah tasih tansah maringaken kanugrahan ingkang langkung agung inggih menika arupi hidayatul hidayah kagem ngreksa bahasan kita ing edisi 018 sekawan inggih menika edisi ingkang netaken tema nyimak ngupas sapa sejatine aku kita piyambak menika inggih menika jati diri kita piyambak kala wau. Mugia kelawan Fadilatul Fatihah kala wau ingkang kita resapaken sesarengan Allah tansah tetep
numurunaken hidayah kagem ngupas bahas awal hingga akhir bahasan ing edisi 08 sekawan menika sehingga hasilipun saged tetep netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng kita sedaya kagem napak gesang wonten ing alam dunya sakeluarga menika. Fa insyaallah amin. Para sutresna ingkang minulya, ing edisi 83 kepengker ingkang sampun kita sentil sekedap inggih menika pengenalan kagem kita ngupayakaken memahami jati diri kita piyambak kelawan ngupas sedaya perihal ingkang berkaitan dengan sejatinipun aku kita menika kados pundi. Ing edisi ingkang sampun kelewatan kesimpulanipun menawi kita ngeji ingkang setiti ingkang wigati ingkang wasesa estunipun sinten aku kita menika, aku panjenengan, aku kula, aku A B C D lan sedaya makhlukipun manungsa ingkang sinebut manungsa menika. Pramila kita mangke saged ugi mengenal sakjatosipun pangeran kita, sesembahan kita ingkang sejati. Wonten kesimpulan sementara ingkang sampun kita cuplik ing edisi 08.3 bilih sedaya bahasan tentang aku, satemene aku mlaku, aku dahar, aku tumindak, aku karep, aku wigati lan aku mikir, aku ngrasa lan aku sak petunggalanipun menika sedaya ahli pikir sampun sepakat mufakat bilih boten wonten ingkang merasa puas kelawan pendapat-pendapat definisiaken tentang aku kala wau. Inggih menika ingkang kathah sementara beranggapan otak menika sebagai alat pelengkapan tubuh manusia menungso ingkang saged berpikir, nginget lan magatosi sedaya kemauan utawi sejo. Nanging botenlah aku kala wau sinebut otak utawa uteke menungsa. Ananging uteke menungsa menika kepunyaanipun aku. Lan aku kala wau inggih menika mempergunakan damel utek kala wau sebagai alat utawi sarana kagem nindakaken kehendak utawi sejoipun. Pramila aku menika inggih menika saged dipun simpulaken sementara inggih menika sesuatu zat yang ingkang boten saged dipun persani, boten saged dipun raba lan boten saged dipun cepeng. Pramila aku kala wau untuk sementara sawatawis disimpulaken saged kagem sekedar andamelaken pakaian badan menungsa, badan jasadipun menungsa menika pakaianipun aku lan utek sedaya panca indra kelengkapanipun menungsa kala wau namung sarana kagem deteksi napa kemawon ingkang badhe ditumindakipun aku kala wau. Dados ing salebene badan menungsa kala wau inggih menika selama gesangipun wonten ing alam donya kala wau fase ingkang pertama perjalananipun aku kala wau inggih menika kekal abadi boten saged mati, hidup selamanya, bertumbuh terus sepanjang masa lan boten saged ngenal sifat-sifat kematian. Pramila aku ing edisi pengenalan 08.3 kala wingi untuk sementara kesimpulanipun inggih menika napa ingkang sinebut secara umum jiwa. Dados untuk sementara anggapan tentang aku sejati kala wau secara perkenalan sekilas sinebut secara umum inggih menika jiwa. Para sutresna ingkang minulya, menapa sampun leres kah menawi aku secara kesimpulan sementara kalau sinebut jiwa? Nah, monggo kita wigatosi kita ji lebih saya detail malih.
Pramila para sutresna monggo kita lajengaken ing edisi 08 dosa sekawan menika kita tingkataken secara deli, secara estu ngagem inggih menika namung nadai ridhanipun Allah arupi hidayah saking Allah. Mugi ya pambahasan kita saged pinaringan inggih kala wau namung hidayah saking Allah sehingga kupasan tentang aku menika ingkang sejati mangke kita saged nyimak misteripun hijabipun sapa sak temene aku kita menika. Para sutresna ingkang minulya monggo kita lajengaken sanes kita ingkang mikir estunipun penyan wigatos inggih ananging wonten sesuatu zat ingkang berpikir kagem kita saderengipun nglajengaken perjalananipun aku ingkang ing edisi 08 dosa kala wingi. Monggo kita sepintas mirsani meriksa ngeji kahanan utekipun menungso. Karena wiwitan untuk mengupas aku menika kedadi wiwiti dari organ sarana paling vital ingkang dipun kagungan manungsa menika inggih menika utek. Utek di mana di sanalah tempat untuk berpikir, mengangen-angen, angrasa sedaya kemawon yang ingkang dipun respon saking sedaya kahanan. Pramila monggo sepintas kita migatosi keadaan otak menungso kala wau, utekipun menungso kala wau ingkang melai dahulu kala para alim lan ulama lan cendekiawan hingga ilmuwan barat menika sampun kagungan pendapat piyambak-piyambak tentang aku menika sejatipun aku menika sapa aku menika. Pramila untuk sementara secara umum para cendekiawan menika serta para ulama sementara menika menganggap bahwa bersemayamnya jiwa manungsa bahkan secara tegas para cendekiawan para ulama ingkang jaman dahulu menika negesaken bilih jiwa manungsa menika berdiam suatu kelenjar ingkang wonten dasar kagem otak utekipun manungsa ingkang sinebut glandula pinealis. Nah, glandula pinealis menika sesebutan kagem kelenjar nenas ingkang saged dumunung wonten ing otak sisip utawi otak antaraipun manungsa ingkang sinebut secara umum ilmiahipun disebut dinsepalon. Nah, dados monggo kita kupas babagan ingkang wigati untuk menuju ke aku menika inggih menika masalah utekipun manungsa. Lajeng menurut ilmu ureh dados ilmu yang membuat analisa, mengupas segala sesuatu permasalahan kahanan di alam dunia menika otak menungsa menika terdiri ngliputi tiga bagianipun inggih menika tampuk utek utawi tampuknya otak lajeng ingkang angka kalih otak besar utawi otak ingkang ageng lajeng ingkang angka 3 nika pun inggih menika otak kecil. Lah otak ageng menika sinebut cerebrum lajeng otak kecil menika sinebut cerebellum secara ilmu ilmiah utawi istilah latinipun. Lajeng tampuk otak menika letakipun ing tengah-tengahipun posisi yang paling tengah itu disebut tampuk otak lan anggadhahi saluran serta jalur piyambak antawisipun ingkang pertama sinebut sumsum penyambung otak ingkang juga disebut secara ilmiah medulla oblongata inggih menika sumsum ingkang nyambung semua bagian-bagian otak. Lajeng ingkang angka kalih ingkang kasebut otak kemudian ingkang terdiri otak kemudian menika terdirinipun rangkaianipun terdiri dari banyak kumpulan serabut-serabut utawi syaraf
Lan kumpulan serabut utawi saraf kala wau sinebut titian ferol. Titian ferol menika ateges kabel-kabel kecilipun otak utawi saraf, susunan saraf otak ingkang sinebut titian ferol utawi pons feroli. Nah, pons feroli utawi ferol menika inggih menika saraf-saraf kecilnya otakipun menungso. Lajeng ingkang angka 3, otak yang paling tengah-tengah ingkang kasebut mesencephalon kala wau inggih menika ingkang nggadhahi atap ingkang sinebut aqueductus sylvii. Aqueductus sylvii menika inggih menika otak tengah yang merupakan atapipun mesencephalon. Lah, dos pundi mangke gunane piyambak monggo kita tetakaken ingkang bagian gangsal ingkang sinebut otak sisip utawi otak antara utawi diencephalon kala wau inggih menika ingkang kagungan glandula pinealis kala wau ingkang sinebut otaknya manusia yang sebagai otak pokok utawi otak sisip. Pramila glandula pinealis kala wau ingkang saged dianggap sebagai tempat bersemayamnya jiwa, ingkang dianggap sebagai tempat dunungipun jiwanipun menungso. Dados kalau kita metani bagian-bagian otak yang sinebut jiwa, tempat bersemayamnya jiwa menungso, inggih menika ingkang berada wonten otak sisip. Di mana otak sisip menika wonten sinebut otak antara atau diencephalon ing pundi kala wau glandula pinealis menika saged bersemayam jiwaipun menungso. Lah, nanging kasunyatanipun ngaten secara ilmiah. Kalau semua otak atau organ otak kala wau tempat bersemayamnya jiwa menika tasik wonten pertentangan secara ilmiah amargi kenyataanipun otak itu tidak punya perasa atau mati rasa. Pramila kalau otak itu seandainya disilet, dibedah dengan paku, kita tidak akan bisa merasakan sakit. Nah, pertanyaannya gimana? Karena otak itu merupakan simpul syaraf utamanya manusia. Tapi kenapa kalau disilet, dibedah, diiris itu juga tidak akan merasakan sakit? Nah, inilah Allah akan memberikan isyarah kepada kita umat manusia khususipun manungsa ingkang kagungan iman untuk berpikir kemaha agungnya Allah, kemaha-mahanya Allah itu di sini. Di mana inti hidup manusia itu otak prosesornya di dalam otak, tetapi kenyataannya otak itu tidak mempunyai syaraf perasa untuk rasa sakit. Jadi kita tidak akan merasakan apapun seandainya otak kita diiris. Ananging kasunyatanipun seandainya otak sisip utawi otak antara utawi diencephalon kala wau kalau diambil maka matilah manusia tersebut. Jadi senaosa bagian-bagian lintunipun otak sisip kalau disentuh atau dibedah itu kita tidak merasakan sakit, tapi kalau otak sisip menika diambil sebagian saja itu maka matilah manusia itu sendiri. Pramila untuk sementara orang yang berilmu secara ilmiah berasumsi bahwa tempat dunungnya jiwa manusia terdapat di otak sisip utawi otak antara utawa encephalon kala wau. Nah, kados pundi kasunyatanipun mangke? Lah monggo kita kupas semakin menarik, semakin kita punya alasan untuk mengupas lebih dalam. Dengan apa? Ya tentu dengan ilmu hakikat. Lah ilmu hakikat, ilmu hikmah dan sebagainya itu kita hanya mengharapkan ridho dari Allah. Dan ridho dari Allah itu salah satunya bisa kita kupas melalui hidayatul hidayah dari Allah yang diturunkan kepada semua manusia yang benar-benar sudah yakin mutlak kepada Allah semata sebagai pemilik kemahaan yang ada, dan semua kemahaan itu adalah mutlak milik Allah. Itu syarat utama bahwa kita supaya bisa menerima hidayatul hidayah. Para sutresna ingkang minulya,
Monggo saya menarik menika inggih. Lah, kasunyatanipun berat utawi abotipun otak menungsa menika inggih menika kirang langkung 1.500 gram. Dados semua otak manusia kalau ditimbang seandainya ditimbang berarti pun tidak lebih dan tidak kurang dari 1.500 gram. Lan boten ada alat perasa lah ini ingkang kuku sebut kalau dibedah otak kita tidak akan merasakan sakit. Tetapi ingat, kalau bagian otak sisip utawi otak antara di sepalon kalau yang diambil, dilukai atau digores atau sedikit saja, lah matilah manusia itu. Sehingga kita semua sepakat berasumsi bahwa jiwa manusia itu bersemayamnya di otak sisip kolawau. Sehingga untuk kesimpulan berikutnya tadi, kesimpulan sementara saat pengenalan, jiwa manusia itu adalah aku sejatine menungso. Lajeng karena ada kenyataan berikutnya bahwa nyawa manusia akan melayang kalau kita mengganggu otak sisip atau otak antara. Inggih menika glandula pinealis yang dianggap sebagai bersemayamnya jiwa manusia. Berarti akunya manusia adalah di otak sisip atau otak antara di cephalon utawi glandula pinealis. Lah kasunyatan lintu inggih menika bilih otak menungso berarti namung 1.500 gram. Nah, satu otak manusia ini rata-rata beratnya sama 1.500 gram lan kasunyatan ingkang lajengipun boten kagungan alat perasa. Jadi otak itu tidak akan kita rasakan apa-apa kalau disentuh, ditujuh dom dan sebagainya. Tetapi kalau yang diganggu, disentuh dan ditujuh dom dan sebagainya itu otak sisip utawi otak antara, maka nyawa kita akan terganggu. Para sutresna ingkang mulia, monggo kita wigatosi kelawan tetep inggih menika nata niat kita njembaraken penggalih kita lan ngalusaken rasa jati kita supados napa dalam membahas menika kita mboten dikuasai nafsiyah kita sehingga pembahasan kita nanti jauh dari hidayatul hidayah saking Allah, hasilipun boten saged manfaat lan migunani dumateng gesang kita sekeluarga. Para sutresna ingkang mulia, monggo kita lajengaken dipun tegasaken keranten kenyataane utak menika mboten kagungan alat perasa. Artinya bila utak menika dibuka, diiris-iris, digeraji, dipotong-potong dan ditusuk dan sebagainya mboten ngrasaken sakit. Nanging kedah dipun perhatosaken kalau bagian otak sisip, otak antara utawi di cephalon kalau dipun ganggu, maka terganggulah, terancamlah jiwa kita atau nyawa kita. Dados otak kita menika terdiri saking 14 miliar susunan syaraf utawi sel syarafnya. Atau kalau menurut ilmu ilmiah, jumlah susunan syaraf utakipun menungsa menika sami kalian jumlah bintang-bintang wonten planet-planet ing cakrawala donya menika sami 14 miliar bintang gemintang. Nah, ini kira-kira kebenaran pastinya bagaimana? Ya tetap sesungguhnya wallahu a'lam bishawab. Karena apa? Untuk menghitung 14 miliar ini kita menggunakan alat apa bintang-bintang dan juga otak manusia ini. Nah, pramila inilah gunanya ilmu hak dan ilmu hakikat. Kita hanya mengandalkan ridhonya Allah, hidayatul hidayah dari Allah, yang kita bisa mendapatkannya dengan berbagai cara laku hakikat kalau wau. Ingkang sampun kuku aturaken edisi mulai 001 ngantos ing edisi 08 doso. Nah, monggo kita lajengaken pramila mbok bilih utake menungsa menika dipotong-potong di tengahipun, pramila ingkang kelihatan adalah dua bagian. Inggih menika bagian ingkang wernanipun kelawu utawi abu-abu ingkang kuku singgung ing edisi 08 3 kepengker. Inggih menika bagian ingkang paling
esensial, karena bagian abu-abu itu akan menentukan yang mengatur, yang bisa membentuk sifat-sifat manusia atau akhlak manusia. Lajeng ingkang bagian berikutipun inggih menika bagian ingkang warnanipun putih. Nah, ingkang warna putih menika adalah semua yang bisa mengatur tindakan manusia atau perintah atau direct atau komando-komandonya itu yang berwarna putih itu tadi. Tapi kalau yang bagian kelabu itu adalah itu jati diri manusia, kesejatian akhlaknya manusia akan terbentuk dari situ. Nah, sejauh dados pun mangke pengaruh otak yang hanya bisa dipilah dua itu tadi, kelabu dan putih. Yang kelabu menentukan karakter utawi mengarah ke akhlak, yang putih adalah komando biasa atau komando ngobahi gerakipun menungso. Para sutresna ingkang minulya, sakmenika monggo kita ngikuti perjalanipun aku kita kala wau hingga sakmenika tasih tersembunyi kita asumsikan inggih menika ing salebetipun otakipun menungso inggih menika ingkang sisih bagian otak sisip utawi dimsepalon utawi otak antara kala wau. Nah, para sutresna, monggo salajengipun kita badhe ngikuti perjalananipun kita urehaken menurut pakar-pakar terdahulu. Nah, pakar ilmiah yang terdahulu itu yang paling dikenal inggih menika peradaban, di mana sebelum Masehi menika inggih menika saking pendapatipun Aristoteles. Nah, tokoh ingkang nami Aristoteles menika kagungan pendapat tentang aku, representasi kesejatianipun menungso menika inggih menika yang disampaikan kirang langkung 380 sekawan sebelum Masehi kepengker. Pendapatipun bilih jiwa lan rohani menungso menika sangat tidak sama. Artinya jiwa dan rohani itu tidak sama utawi berlainan. Lah geni kok ngaten pendapatipun, monggo kita ikuti pendapatan menurut Aristoteles. Bilih jiwanipun menungso menika mengalami kematian bersama badan. Dados yang tadi untuk sementara aku manusia dalam kesimpulan sementara yang kita bahas mulai 3.83 ngantos awal menika inggih menika sementara aku itu sinebut secara umum jiwanya manusia. Tetapi menurut Aristoteles secara ilmiah jiwa itu akan mengalami kematian seperti badan kasar kita atau jasmani kita. Karena jiwa dan badan menika mengalami tumbuh. Dengan kata lain utawi sinebut lain lintunipun, jiwa menika boten saged dipun pisahaken kelawan badan kasaripun utawi jasad. Sak boten-botenipun beberapa bagianipun menungso kala wau inggih menika yang sinebut jiwa itu adalah melekat terhadap badan kasar atau jasmaniahnya. Sehingga jiwa menurut Aristoteles menika masih termasuk kategori materi atau dia bisa berbentuk atau nanti bisa diraba dengan panca indera atau minimal dideteksi dengan panca indera. Pramila monggo sajatosipun dos pundi para sutresna kita kupas. Lan badan utawi jiwa menungso kala wau ingkang bersangkut paut lan bersatu padu sebagai materi lan bentuk materi kala wau, ananging jiwa menika inggih menika sesuatu ingkang substansial utawi zat lan hakikat bentukipun jiwa inggih menika dianggap sesuatu benda utawi materi menurut Aristoteles kala wau, nanging mengandung hidup utawi nyawa lan berpotensi di dalamnya, artinya punya potensi atau punya kekuatan utawi energia. Nah, substansi menika menurut Aristoteles kangge ngupas keakuane menungso kala inggih menika ingkang sinebut sesuatu realitas. Dados substansi menika realitas utawi kasunyatan. Pramila karena dianggap kasunyatan, jiwa kala inggih menika inggih dipun anggap sesuatu kasunyatan saking suatu benda atau materi
Berarti jiwa menurut Aristoteles disebut kenyataan suatu benda atau materi. Berarti ini bisa diraba dengan panca indera, minimal dideteksi dengan panca indera itu bisa. Perbedaan ini pun antara jiwa lan rohani menurut Aristoteles ini menika rohani menika sifatipun langkung nginggil lan langkung murni daripada jiwa. Dados antara badan kasar, jiwa lan rohani menurut Aristoteles menika beda, tetapi sifatnya sama, materi atau benda, diasumsikan golonganipun benda. Jiwa dan rohani menika langkung tinggi derajatipun atau substansinya daripada jiwa. Lan rohani menika langkung murni sifatipun. Jadi rohani itu kalau di ilmu hakikat sama seperti tabiatnya kolbun basiro utawi hati sanubari, dia lebih murni. Karena apa? Tidak bisa dipengaruhi oleh apapun, baik indrawi maupun di luar indrawi, rasional maupun irasional. Artinya rohani ini punya kemurnian sendiri yang tidak bisa diatur-atur oleh zat maupun sifat. Dados kalau disimpulkan, kalau kita membahas rohani itu sesuatu yang bersifat roh suci atau ruhullah atau petikannya rohnya Allah di dalam tubuh manusia. Karena dia tidak akan terikat dan tunduk kepada badan jasmani plus peralatan yang ada. Artinya dia punya kewenangan yang benar-benar tidak dibuat diganggu gugat, baik bersifatnya, afalnya maupun zatnya. Pramila rohani menika saged disipun sumpulaken inggih menika kalebu sesuatu ingkang substansi utawi bagianipun jiwa ingkang boten saged terikat kepadanipun utawi kalian jiwa boten saged diikat. Senaosa itu bagian dari jiwa, rohani boten saged diikat oleh jiwa dan tidak dapat dimusnahkan ataupun dihancurkan. Kalau rohani sifatnya abadi utawi bako, menawi jiwa sifatnya tidak bako utawi fana, bisa hancur. Artinya dia itu kategori benda utawi materi. Pramila para sutresna monggo kita jejegaken niat lan kita alusaken rasa jati kita keranten bahasan kita menika wanci bener-bener membutuhkan kehalusan rasa jati supaya kita bisa nglenggahaken hakikatipun baik dalam wahani pemahaman kita maupun hakiki kolbun basiro kita. Para sutresna ingkang minulya kita lanjutaken rohani kala wau gesang piyambak dan lan sifatipun abadi utawi kekal. Bagian-bagian lintunipun dari jiwa inggih boten saged urip mandiri, boten saged gesang mandiri lan melepaskan diri daripadapun. Dados namung rohani menika ingkang boten saged diikat oleh jiwa. Dados untuk kelanjutan ing fase menika bahwa aku yang diasumsikan jiwa itu sampun terbatalkan dengan sendirinya. Karena apa? Yang hakiki dan abadi itu justru adalah rohaninya. Nanging rohani menika bagian daripada jiwa. Kadosipun bingungaken nggih. Lah, kalau sepintas panci bingungaken menawi kita menggunakan kolbun basirah kita mangke saged lenggah menika pemahaman kala wau. Dengan cara apa? Menghaluskan rasa jati kita supaya lintasan hidayatul hidayah saking Allah menika saged lenggah dumateng kolbun basirah kita. Dados sampai di sini untuk membahas antara jiwa, badan dan rohani saja lo kita sudah kayak dibingungkan. Kalau dengan asumsi bahwa kita tidak menghaluskan rasa jati, tidak mendengarkan dengan kolbun basirah, maka tidak akan bisa memahami substansial hakiki pun. Para sutresna ingkang minulya, dados monggo malih kita tekanaken bilih rohani menika inggih menika suatu bagian daripada jiwa.
Dados bagianipun jiwa rohani kala wau. Ananging jiwa menika ingkang saged mangertosi falsafah lan matematika. Lah, jiwa itu ternyata nanti bisa memahami daya nalar. Dados erat kaitanipun dengan fungsi otak. Nanging kalau rohani, dia tidak akan terkait dengan apapun. Dia punya integritas sendiri, punya zat semacam punya sifat sendiri dan af'al sendiri yang sifatnya hakiki atau ilahiyah saking pertianipun rohipun dari Allah piyambak. Nah, dados untuk kesimpulan sementara, bila mana manungsa menika saged nyingkap wahananipun rohani, pramila dia akan bisa menyingkap jati dirinya plus menyingkap jati diri sesembahan ingkang sejati. Artosipun saged menyingkap hal-hal yang bersifat ilahiyah, af'alipun ilahiyah lan zat ilahiyah. Pramila para sutresna menika saya menarik kita bahas aku sejati menika. Nanging monggo sampun fokus kepada pikiran kita. Kuncinya membahas hakikat itu kados saged ngalusaken rasa jati, nglenggahaken kolbun basira kelawan mukufaken ing salebete kolbun latif kita. Supaya apa? Sinyal-sinyal hidayatul hidayah menika saged lenggah lan kita pahami tumurunipun. Sehingga sedaya hijab napa mawon saged tersingkap. Para sutresna ingkang minulya, pramila ingkang kasunyatan bahwa rohani menika boten saged dimusnahkan. Senaosa menungso mangke secara jasad dia akan lepas nyawanya daripada jasad, maka rohani itu akan abadi, tidak akan bisa musnah, tetap abadi, boten saged dipun hancur lan leburaken kelawan seperti kembalinya api dengan api, angin dengan angin, tanah dengan tanah, asar saripatinya manusia itu dan seterusnya. Rohania akan kembali kepada wujud aslinya inggih menika asalipun kembali saking Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak akan mengenal ruang dan waktu. Pramila para sutresna, hanya materi utawi benda lah yang dapat musnah utawi hancur. Kranten sifatipun benda utawi materi menika pasti rusak utawi fana. Menawi sifatipun rohani menika baqo utawi kekal. Lah, pramila roh menika lah ingkang sampun dinas ing salebetipun suratipun ing dalam Quran, Allah langsung negasaken inggih menika ing Al-Isra utawi surat angka 17 ayatipun 18 gangsal. Kirang langkung bunyinipun kados mekaten, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa yas'alunaka 'anil ruhi kulli ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalilan. Ingkang artosipun kirang langkungipun, lan mereka menawi takon tiang-tiang menawi ingkang takon kepadamu datang panjenengan he Muhammad tentang roh, artosipun menawi wonten tiang-tiang napa kemawon ingkang boten percaya utawi kemungsun dan sebagainya, panggih dateng Kanjeng Nabi Muhammad, he Muhammad, yen ana wong takon tentang roh marang sliramu menang panjenenganmu, maka jawablah, kata Allah, jawablah, roh iku urusan Tuhan, roh kuwi urusanipun Gusti Allah, lan menungso kowe-kowe kabeh iku namung diwenehi setitik ae pengetahuan utawi kaweruh pangerten tentang roh. Nah, menika sampun ditegasaken Gusti Allah. Roh menawi dianulahi kalawan inggih menika rohani, menika wanci ditegasaken Gusti Allah. Yen ana sapa takon tentang roh, rohani, maka jawaban iku urusane Gusti Allah utawa urusane Tuhan. Apa ini sinyal yang harus kita pahami? Bahwa tentang roh itu tidak bisa dibahas dengan kacamata aklun basiro utawi akal pikiran manusia. Tetapi roh nanti akan dunung sendiri lenggahipun pemahaman pangerten kawruh kala wau
ketika kita saged nyingkrihaken sedaya yang berbau tidak suci dan mengisi sesuatu hal yang baik-baik terhadap diri kita, maka kemurnian itu akan menjelma menjadi kesucian. Kita memahami dengan sendirinya apa dan bagaimana sebab dan akibat yang kita bahas, yang kita sebut rohani kalau wau. Karena apa? Kita hanya diberi pengetahuan sedikit. Selebihnya kita hanya berharap ridha Allah yang berupa hidayatul hidayah, yaitu akhirnya berupa maunah kepada manusia biasa. Pramila berdasarkan ayat kalau wau, ayat 8 gangsal surat Al-Isra, roh kalau wau berasal sumberipun inggih menika sumberipun saking sesuatu ingkang langkung inggil utawi derajatipun langkung inggil lan langkung murni. Dados roh menika dalam menggunakan istilah Allah itu meniupkan, tapi bukan ndekek. Jadi Allah itu meniupkan roh utawi rohani itu dikaruniakan kepada setiap manusia ketika badan jasmaninya sudah mulai terbentuk usia kira-kira 4 bulan dalam kandungan. Nah, roh menika badhe ditiupaken, artinya bukan didele, ditiupkan. Istilah ditiupkan monggo panjenengan pahami dengan cara qalbun basira sanes aklun basira. Nah, ini kunci dari semua ilmu hakikat itu, yaitu tadi meniupkan. Kalau meniupkan berarti dengan berkalian dengan nafas kita. Nah, nafas itu sebutannya talinya urip. Nah, monggo kita pahami. Pramila ketika roh menika sampun dipuntiapaken dhateng menungso sebagai suatu getaran, monggo dipahami istilah yang digunakan Allah itu luar biasa. Roh itu ditiupkan sebagai suatu getaran. Nah, monggo panjenengan pahami dengan qalbun basira sebagai suatu getaran ingkang bersemayan dados inti daripada jiwa manusia. Dados inti jiwa manusia itu adalah roh. Lah, menawi jiwa kalau bagiannya ada rohani, lah inti jiwa manusia itu sinebut roh. Lah, sabibaripun roh menika dipun tiupaken dhateng jasapipun menungso ing wekdal menika tasih umur 4 bulan kandungan. Pramila lajengipun roh kalau bersatu dengan asalipun lan sumberipun. Laksana toya balik teng toya, sarinipun geni balik dateng geni, saripun cahya balik dateng cahya. Proses menika ingkang sinebut merupakan maksud tujuan akhir saking aku. Dados ing ayat kalau wau adalah juga menggambarkan sinyal utawi isyarah bahwa perjalanan aku itu ketika setelah dia ditiupkan oleh Allah saat 4 bulan dalam kandungan, maka dia harus sudah siap memulai perjalanan hidup. Ketika roh sudah ditiupkan itu nanti harus kembali seperti itu saat akan meninggal. Rohnya harus tetap suci, laksana balipun geni, dateng asalipun geni, cahya asalipun cahya, tanah asalipun cahya lan sapatunggalanipun. Pramila para sutresna, proses kalau waktu peniupan roh dan nanti saat kembalinya Allah dari asal ke asalnya lagi ini diisyaratkan lagi oleh Allah dalam Quran ing salebetipun firmanipun Allah kirang langkung a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Ingkang kirang langkung artosipun moko bilih yen wis titiwancine aku terusipun Allah nyempurnakake menungso utawi dia ingkang disebut menungso kalau wau lan akuipun Allah niupaken ruh dumateng menungso kalau wau. Pramila kedahe kowe he malaikat tunduk lan sujuta menghormata nang marang menungso kalau wau. Nah, ini cerita bahwa Allah ketika membuat manusia untuk pertama kali Nabi Allah Adam, nah, setelah ditiupkan kalau wau dan disempurnakan bentukipun, maka malaikat dipun aturi sujud. Artosipun menapa? Ketika
sedang ditiupkan roh itu kan masih belum ada nafsu, penglihatan, pendengaran dan seterusnya, panca indera itu masih belum diinstal oleh Allah, belum berfungsi, artinya masih lemah. Nah, dalam kesucian itu Allah mengisyaratkan dengan ungkapan yang sangat-sangat indah. Malaikat disuruh bersujud kepada manusia. Atau sipun apa? Kalau manusia belum diberikan nafsu dari penglihatan, pendengaran, ucapan maupun pengambun hidung maupun mulut, maka sesuci itulah manusia. Bahkan malaikat yang konon tidak punya nafsu itu disuruh sujud kepada manusia. Nah, ini sebetulnya bagi orang yang wigati harus menjadi sinyalemen bahwa tugas kita antara lain menjaga kesucian itu. Pramila para sutresna ingkang minulya, penegasan Allah malih ing saklebete surat As-Sajdah inggih menika Quran surat yang ke-32 ayatipun 9 kirang langkungipun uninipun nun sewu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa sawahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakum sam'an wa absara wa afaidatan qalila ma taskurun. Nah, artosipun lajeng ia sempurnakan kejadiannya, ataupun Allah itu menyempurnakan, karena semua Quran itu turunnya perantaraan malaikat Jibril, maka diistilahkan kemudian ia maksudnya ia Allah yang agung telah menyempurnakan kejadian pun menungso, dan ia Allah yang agung telah meniupkan roh dumateng menungso kalau wau yang dari bikinannya, maka ia Allah jadi akan dadosaken datang menungso kalau wau pendengaran, penglihatan lan hati utawi aklun basiro, akal budi, ananging sekedhik sanget ing antarane menungso kalau wau ingkang bersyukur. Dados menika Allah negasaken nalika wis disempurnakna perwujudan ditiupna roh, diparingi pendengaran, penglihatan, pengucap, pengambu, ataupun panca indera utawa dulur papat. Nanging menungsa menika malah boten bersyukur, dikei kelengkapan gawe bekal hidup, menindakkan kehidupan dengan cara melihat, mendengar, mengambu dan mengucap, tidak bersyukur. Jadi kejadian awal menika masalah sudah muncul sejak dijadikan Allah, dia tidak akan merasakan bersyukur. Nah, pramila ing saklebete kisah kejadian yang dinas dalam Quran kalau wau isyarah yang paling nyoto kagem kita-kita yang sudah mancing merangkah dalam melaku ilmu hakikat. Pramila ayat kalau wau inggih menika nyatakan menungso bile sampun diparingi jasmani, rohani, pendengaran, penglihatan lan akal semenjak lahir. Ananging kita menika tasik mboten ngerti apa-apa, masih lemah untuk memberdayakan segala sesuatu kalau wau. Nah, pramila sak menika kita ngupas dari sudut pandang ilmuwan masa lalu inggih menika sak menika Plato kalau wau Aristoteles sak menika Plato. Nah, menurut Plato setiap jiwa menika terdapat dua jenis elemen. Sami kalian Aristoteles bahwa jiwa tadi terdiri dari dua elemen, hanya bedanya di Plato ini dua elemen menika sinebut rasional dan irasional. Jadi Plato lebih menegaskan bahwa fungsi manusia yang bisa digerakkan itu dari fungsi aklun basiro atau akal budi. Jadi dibedakan namun jiwa itu yang bisa masuk akal dan yang tidak masuk akal. Implementasi ini pun elemen irasional menika tasik dipilah dua bagian malih, inggih menika yang vegetatif lan ingkang apetitif. Ingkang vegetatif menika inggih menika kagungan zat hidup yang berwahana tumbuhan utawa tanam-tanaman. Lajeng ingkang apetitif menika yang berwahana terhadap hewaniyah. Nah, kedua sifat yang irasional itu nanti kalau tidak membentuk sifat vegetatif yang sifat apetitif atau hewaniyah. Pramila ing bagian rasionalipun menungso menika dalam bahasan menurut Plato menika ingkang rasional menika inggih menika dari jiwa ingkang terdiri saking sesuatu zat ingkang
anggadai sifat kesempurnaan. Dados yang rasional nanti akan menuju mencari hal yang sempurnanya secara manusiawiah akan dicari sendiri oleh manusia yang bersangkutan. Baik itu kesempurnaan menurut kebahagiaan duniawiah maupun kalau sudah mengenal agama, mengenal sifat-sifat ilahiyah, dia akan mencari kesempurnaan yang menurut ilahiyah akan dia juga kejar. Atau pun kebenaran sudah akan mulai jadi pertimbangan utama menungso kalau wow. Terus para ilmuwan zaman dulu itu sebetulnya sudah bagus cara menelaah sesuatu yang berkaitan dengan peril dan laku manusia. Jadi Plato saja sudah mulai mengenal bahwa kebenaran itu merupakan faktor utama daripada kehidupan. Pramila untuk kesimpulan sementara kupasan kita ing edisi 8 sekawan menika inggih menika falsafahipun Plato menika lan Aristoteles kalau wau menekankan bilih bagian irasionale menungso inggih menika dari jiwa manusialah ingkang saged ngalami pembersihan. Dados yang bersifat rasional atau yang bisa difikirkan dengan akal itu yang harus kita bersihkan. Namun kalau bagian irasional kita namun menunggu ridha Allah yang berupa hidayatul hidayah saking Allah. Lah di otak-atik kados napa kemawon tetap mangke metode untuk pembersihan hakiki manusia itu ada 3 metodenya. Inggih menika taholi, kita mengkosongkan diri dari sesuatu yang tidak baik, lajeng kita bertahali, kita harus mengisi dengan sesuatu yang baik-baik supaya muncul ketajalian. Apa itu ketajalian? Bersih, suci, murni, kita bisa mengenal Allah secara hijabiyah, tersingkap semua misteri yang berkaitan dengan ilahiyah. Dados para suprisna kirang langkung uga nyuwun gumi pangaksami untuk bahasan Sapa sejatinya aku ing edisi 08 sekawan nika buku cekapi semanten kirang langkung gumi pangaksami. Mugi-mugi kita sedaya tasih saged kalenggahan hidayatul hidayah saking Allah sehingga sepak terjang gesang kita ing alam dunia menika tansah kita saged nyimbangaken qalbun basira, qalbun latif lan aklun basira. Qalbun basira merupakan gedongipun tempatipun kebenaran yang kesejatian. Qalbun latif menika merupakan bentuk ikhtiar kita untuk mengkosongkan sesuatu, berkonsentrasi saja kepada Allah. Lan aklun basiro adalah tempat sesuatu untuk menalar panjang sesuatu yang berkaitan dengan rasional. Sehingga antara qalbun basiro, aklun basiro, qalbun latif menika saged selaras menuju kesejatian inggih menika af'al, sifat, asma lan zat ilahiyah Allah inggih menika segala sumber kesucian yang mutlak kaliman, mutlakun wajib wujud. Fa insyaallah monggo kita mangke lajengaken ing edisi 08 gangsal kupasan kesejatian sapa sak temene aku mugi tasih saged netosaken manfaat gunani lan mahanan dumateng gesang kita sedaya kagem pinuju kesejatian mengenal Allah secara mutlak dengan dasar kita mengenal akune dhewe, jati dirine dhewe menika. Kirang langkung nyuwun pangaksami matur nuwun sanget wigatosipun billahi taufik wal hidayah. Biridha wal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.